anyar. Pikirku labih karuan, nimbulah tresna bos petot, semedot ning jero dada. Yen tresna wis mlebu sajroning kalbu, bos kliwon ora bakal pilihmu. Yen awan kebayang, bumbung selalu ku inti mame samsul. Pengen tunangi ora bisa lali dalang dalang. Bos GN gandulane hati, bos GN silatak sayang mamane dani, singkula puja-puja tuan rumah awan kelawan bengi. Spiralarane bos GN gula dalan-dalan, spira blenaknya bos GN yen ora sida kelakon. Papai pincu duku wayang temen, papai sinsu urip kular muka jure bos petot hati kula dadine ketuan, bos petot wis mlebu bos petot sajroning kalbu, bos petot ora bakal mandang bulu, bos petot yen awan kebayang, bos petot yen bengi selalu keinti pengen turu ora bisa. Pujaan bos petot gandulan ingati, silatep sayang bos GN singkula puja-puja tuan rumah bos GN awan kelawan. Yon asli naga. Man sayang banget selawase, yeah.
pesin suwo wong diwayu awan bengi pikir molak mani wong diwayu awan bengi pikir runti bapane sin suwo mikiri bae nasi jeng badan bos peto mendingan disinar pengitip diri bos kliwon aja lo satu tingkat Jawa Barat sing megang piala bergilir gubernur Wayang Dien tahun 2017 sampai tahun 2018 loh sing pengen piala ya los piala mau kebekrok lemari didoleh beli kayu tak ada kena beli gelem. Kesatria bagus rupane kairingaken dateng Dewa Betara Surya. Bisa kin jawab, Cung? Bocah bagus. Dodok sing enak, matur karo atasan, sing tenang. Aja dianggep umay dewek, anggep penumay batur. Pikiran mami Aladin mame gopur bapak sahrune keding ngaturaken matur kesuwun mali ayarehan bos kliwon
bos Gatot sing dia muara angke. Mama edani bos DN tuan rumah dewek. Bapak nih Rehan. Nuwun agung-agungeng pangapunten. Bilih panjenengan dereng kenal nepangaken kula eyang. Loh, ngundang eyang ning isun masih ana hubungan antara awakmu kelawan isun. Kula putra saking Kendal Growong yugane Ramat Curis, asma kula Bang-Bang Pustakaraja. Anak Curis, Curis Panakawan. Doh, pinter gawe anak Curis. Ari bapane kaya tabu beduk ndase, ari anake semono ganteng. Bener anake Curis, leres eyang. Duh, putune eyang dewe. Maaf eyang bliweru. Yen dipikir gawe keder maning pikiran kang pii papesi nesu. Matur kesuwun malih Mame Aldi mamane Gopur bapane Sahul bos Petote Kedil bos Kliwon Mame Dani bos GN minangkane tuan rumah kang paling eman mamane Endri papane Sinsu bapane Sinsu kang Pi ayerengan bos Marlin celok lamun pustaka raja lanun eyang eyang bliweru eyang blipahan. Senajan ngrungu kabar yen Curis dimet mantu ning Kang Togok, awakmu keturunane leres eyang Pukulun. Anak gawe apa tekamene? Apa sekedar silaturahmi, sekedar ngenalaken diri, apa duwe tujuan? Selesai kulang gadah tujuan, tujuan kula badin nalar dateng Pukulun eyang Klipaeng Dewa. Srok ngomong arpan takon apa, arpan takon masalah ilmu kadigjayan, masalah ilmu ketatanegaraan, apa masalah ilmu ekonomi, ilmu sosial, demi putu segala-gala tak berdari. Kang kulatang ledakan masalah jamus layang kalimah sabda. Jibli kuat benang jalukan Mame Aldi mamane Gopur bapane Saul Kang Pi wong aretan papesi su agarehan bos Petot jawab lamun.
Jamus layang kalimah sabda kewilang pusaka ampuh sampun malih manusia biasa senajan Gusti Pendawa kewilang toko yang ilmu sumbreng pangabisa yang disabet kalian pusaka wau mboten mungkin mampu eyang kula pengen nuning asalusule ari jamus layang kalimah sabda niku sing didamel bahane pun apa kalian bangunane sinten kula pengen jelas bedare pusaka wau waduh sisik segelewang godonging pare pindang beras hibur hadi guru kunir putih lacur kembang seroal ribut bakal kedewatan kaya-kaya pitakonan sana sembarang pitakonan ini Kang pi wong eretan sarang papai sin su bos pepe kedim gimana sayang matur kesuwun malih Kang Pi wong eretan sarang bapane sinesu kedhing ngejelok digawe lamun pape sinesu sarang bos pepe kedhing nime Aldi mame gopur bapane sahul bos kliwone kedhing sampulali bos petet sing duwe mora angkene kedim mamane Samsul bos RT Mimin kang ditembang mamane an Mimin an bos mebel tuan rumah sepuh bos Marlin ayarehana jelok digawe namun mamane Dani bos GN tuan rumah bos GN kelingan kenange man simbar mata megaran yang telah bukan buang siji kelingan baik kenal hidup kula si kelingan kenang bela sungkawane mamane Dani bos GN tuan rumah mamane Endri mamane Aan bos mebel tuan rumah sepudewe ajar kamu pustaka raja lenun eyang pukulun rongokaken yen kena diomongi takon masalah sejene bae aja takon bab masalah kuwen siji beli kuat baik nang jalukan primen lamun teko joli tek
dituruti kelawan aji sasra jendra rahayu diningrat ilmu simpenaning dewa beli sembarangan menusa sing duwe ilmu kuwen botene yang nikuwen mau siswa jaluk di kaming lamu sarang ayerehan bos kliwone pedi maksa kula maksa kena tapi ana sarate rongokaken singaran ilmu dudu larang regane nanging berat kelakuane gampangane yen digegemung sekepel yen dibeber bisa metengi jagat nyenak bau capane mami aladi mamane gopur bapane sahur bespok tata jaluk lamun yen pengen duwe ilmu kuwen syaraté kudu wani tekadu karo jagoning dewa yen sira menang tek bedari masalah kuwen tapi sebaliknya yen pustaka raja beli mampu tandane sira bakal balik cuma kari arane gole bang godeng pare mamane dandi tuan rumah doa apa sambian boten inget niki wong dewek hadi guru peraturane mekoten singaran hukum wajib ditepati hukum laras ya mung kadang-kadang singaran hukum landepe kanggo wong ning ngesor bakal kanggo wong ning dhuwur ketul singaran hukum mama aan sampun lali bos petot sing duwe muara angke bos kliwoni kedhing rimen pustaka raja pemboten wonten syarat liyane mung cuma kuwen syarate yen sanggup adep panaja kuning dewe yen beli mampu sake balik ning Kendal growong balik ning wong tuamu aja kesuwen ning kene mane-mane wong meduluran mami aladi ayerehan aja lok lamun yen meketen direk dawuh eyang pukulun yen niku kang dados persyaratan ananging sampeyan nyukani persyaratan sebalike kulang gadai persyaratan persyaratane awake yen jagoning dewa kawon kenging kula ting batin kula masih disayang dhateng Gusti Kang Kuasa kawone jagoning dewa sampeyan boten saged mbedari pitakonan kula aja blenak kedewatan suh ralaya waktu kian bakal tek rampas tek jaluk ning kula kula sing dadi raja ning dewa lotola iya bener selangga maning langga maning ojok-ojokane dawuke kaya kono dawuke
diwuru kining damuke kaya kono. Curis dua anak beli kaberan. Pripun hari guru? Ibarat tiduh kang wis tiba, beli mungkin dijilat maning. Betara surya, dewa neng serengenge. Katos pun dipukulun. Sira sing untuk percaya dadi jago ning dewa. Dangdan kang Prayitno, bang-bang pustak raja di prayogane, maka tendrek kamu, pustak raja, metring jaba becek, mati anakmu. Sampun dipirtunga kenuntung kalian rugi ne. Maksud jenengan bukan sambian muruk ilmune bang-bang pustaka raja dure tekan ndi. Apa Betara Surya kadang mampu nandingi anak kecuris? Ya kula durung weru. Menusa perang yen beli kalah tentu menang. Yen beli urip tentu mati. Lamun ting bating pustaka raja menang, Betara Surya sing kalah, apa sampean bisa mbedari pitakonane? Ya mantaki kukulane beli bisa. Tah, iya beli. Angger bae lok jaga gengsi. Malingane hadi guru, sampean dadi pemimpin aja lok kan jaga gengsi. Sambian karo kula roncot busana. Maksudnya yen Betara Surya kalah, kula karo sampean sing bela. Pustaka raja dikeroyok. Lamun kalah dhewek ya tenagane wong loro. Wong loro masih kalah, tenagane wong telu dadi siji. Doa. Licik sampean. Yen maka tendrek dawu, napa karsa njenengan kemawon pukulun? Roncot busana kelawan gula, nujuning papan perang ngawas, si tuman dageng kesatria. Thank you.
Bang Pustak Raja. Niseni anak kan curis anakmu. Niseni anaknya panak aman. Lawan ning perintah wong tua. Oke, jagoning dewa kang tumandang. Nayaga. Perang jalan, gamelan jalan, sinden kongkon ngereng-ngereng. Namae Arde sing ganteng wong Cemara. Wakil tuan rumah. Nuwun lagu anyar. Kembang polet. Kesambung. Saking Ayah Rehan. Talas putih. Wonten mali saking Kanggu Said. Kangge Kang Pi Singiretan. Papai Sinsu boten gantun. Tetep demen diputer mali. Saking Ayah Rehan. Udar Glung. Nah wonten mali. Saking Mamai Dani Bos GN tuan rumah Udar Glung. Talas putih tetap demen Udar Glung. Kembang bolet. Seketemu nih. Iya. Sepi nengal wulan yang ramyang litiku mintang gua mercike ombak laut losari nimpono wong loro memadu kasih langitnya merindung cuaca mendukung hasratku Bandung demi cinta sampai lapang udar gelung sekian bingung mamerehan ningati rasa kedung demi wis diganti awan langit mendung jadi terang tumbang jalan wis nyesep madu langsung hilang. Ganti ni awan bumi suka triwulan rasa sejuk sekian wis jadi gersang nasib kembang kang ayu rupawan Bos GN layu gugur ning pinggir dalam kembang jalan sekian ninggal kenang lagi kedanan wong lanang beli ketemu sedinang kulane kabakan awak gerilin kula dudu kurang mangan udan tangis katon bae sampe tulungin sapa papai sinsu orang kuat lan asmara cinta godong pelang ngoprak gilit rapa papai sinsu kulane demen kula sayang seribu cinta mubak mubak sampe sun tiba tangi gulane demen kang pi ora mari mari rasa kaget kulan delong sampeyan lembe weru lagi bonceng boncengan
putih nganggo jangan dicampur pati menesati sampeyan masih duwe ragu bisa dikenangkan tetap baik dengan perasaan sun keganggu mama kumu yang sedih mati ketemu ringan tenang kumisi kebayangin hewane mama kumu mangkene temen rasane cuman masih ana rabi ringan tenang emane kamu ngerti tapi idwe anak rabi pika priben kula ora bisa ngenalin bukan yang sepercaya kulani sampean cinta seminggu ping lima tulung kulatku gilirana macan burung sida di kamu tapi katan batin sang pii kula rasa priatin mamaku kelingan janji kambing gombang bolet mas-mas uwe sampu nambang dawa disambung telur mamaku bayet sarang kula jalok mama kumu kang pii kula nemelu kembang bolet maning mas mas campur kelapa layang layang layangan putus taline mama nedani bos keen tuan rumah ngadeng sarang mamaku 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 kang kuwu mampus kemalan sayang kursi yang ben sabar ngadati kang pii bayet wong eretan sarang mama kue kede mama esin suha jalok lambung mari liang mari yang liung bila ngajar sungguh kaya orang amat pii sarang papa esin suwe peding bos pete mamaku mamaku dimane wong meduluran bapane esin su bos pete kang pii aja lo wong eretan dhewe emane wong medulur mamane Dani bos keen tuan rumah bapane Endri apa kawat bos kliwon maaf tali yen kawat mah kanggo sampiran apa niat bos kliwon ini ala di mamane gokur sarang bapane sahrule pedih mamaku mamaku emane wong ngedulur bang bang bos pakar aja bosan
kerja utama sepisan tindok utamane ping telu. Sampun lima mampu jangkring emane wong medu. Tanding karesu gondel konca petek sikil pandeng mata bos kliwone keding ngeduk rosaning tenaga ancaning pangawasa maju awakmu ngejalok digawe lamun mama kucang. Kucangkri mama kucangkri muka dong dong tangpi ikangpi ikangpi porsi amben sabarada sampai aran bayet tangpi imbang ilmu nek arizon ya paingan siramat tenagane wong telu sarang bapane sin suwe kedhi katonan matane lesan matane kaya manyung biasa tukang ngancil kaya matane calo mamaku sagite kedhi wong perang siapa pinter siapa bodoh pinter teko lati bodoh pojareng kono as tiba kena mama kusain matur kesuwun udah sesing digawe apa sih apa ndas watu pengen bikna diomong nih takdir bisa dipungkir mainan sing awet cilik bocah badek ning panggung ngarip-arip ana tangga tongtonan suku dua istirahat nglembar mengtongtonan ning wong kampi bapane sinesu asale sing digeret-geret muride sing narik-narik celonase mamaku saide keding oh manyunge ngotot-ngotot balik yo monggo balik nonton sandiwara nyong dudu balik ngancil bae bos kliwon bos petot sing dewara mamane aladi maju pustaka raja kalem jang yerehane keding kang terakhir tumandang becik mati awakmu you
pustaka raja. Tapi mang saya isin wong tua kalah karo bocah wingi sore. Tua isun karo pustaka raja. Ake isun pengalaman karo pustaka raja. Kang terakhir pepunden kedewatan gaman cis penetek iman tumandang pustaka raja ketiban pusaka becik mati lakmu. Sampeyan kudu ditepati. Ora bisa mbedari kedewatan tak jaluk ning kula. Aduh, ampun pustaka raja. Eyang beli bisa. Kaya kene rasane keduhung eyang musuh lawan awake pustaka raja. Tolong, tolong,
bapakku Said, bapakku Said, kulaku arep sambat ning sapa tangpi papa sinsu. Arep ngomong walek karo pulangnya durung diterima. Aduh Gusti ya Kang Maha Suci bos maring Kang Pi Wetang keprijenasi padan suci. Kulaku beli gawe janji bos GN tuan rumah ningati sampai mati anak bapaknya senang siji. Mama ku sakit kang pikir papa sing su sing akibate nyiksa ning batin ayah anggap pangeran yen mama harap ngupai iji. Kula dikawin mangan kemudung rasane mati isun tangki iwaran tangkang pi pikir kula rasa keyung-yung kang pi bapak sinsu yen di eling-eling kulaku kerasa getun mamaku Said bapak sinsu dimana sampean kulane awan bengi selalu